Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami' ikhwanihinal anbiya wal mursalin wal awliya syuhada sholihin was sahabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum sayaumiddin wal ulama'il amilin wal musannifil mukhlisin khususan li muallifi hadzal kitab Hidayatil Hidayah li Hujjatil Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi wa syarhihi Murabil Ubudiyah Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi wa jami'i masyaikhina wa muallimina wa man tasaba ilaina qaddasallahu asrarahum wa nawwara daraihum wa yu'itu alaina min barakatihim wa amtir alaina wisa karomatihim syai'ulillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai wa ing kunta tatlubu al ilma minal kili. Wa ing kunta lan lamun ana sapa sira iku tatlubu numpreh taluru sapa sira al ilma ing ilmu minal kili sangking ucapan wal qalilan para padu wal mira ilan riya wal jidali lan perdebatan. Pama mongko gegawok utawi siji-wiji iku akdoma ngagungake apa ma temen apa ma musibataka ing musibah ira. Wa mau gegawok utawi siji-wiji ku atwala iki apa iku ndawakake nyuwekake to nglawasake berarti artine nyuwekake temen apa ma ta'abaka ing kangelan sira. Wa mau gegawok utawi siji-wiji ku akdoma ngegungake temenan apa ma khirmanaka ing kangelan ira to dimanane kaling-kalingang ira wa khusranaka lan rugi sira. Mula fa'mal mongko nglakonana sapa sira ing ma ing perkara syi'ta kang karep sapa sira. Fa inna dunya mongko setuhune donya alati kang tatlubu kang nyumpreh sapa sira ha ing alati donya bidini kelawan agama iku la taslamu ora selamat apa dunya laka maring sira. Wal akhiratu utawi akhirat iku tu selabu den dedel atau den ilangi atau den dedel apa akhirat mingka saking sira. Paman mongko utahi sapane wong iku talaba lamun nyumpreh sapa man ad-dunya ing donya bidini kelawan agama khosira mongko rugi
sapa man huma ing dunia lan din, dunya lan agama jami'an hale sekabehane. Waman utawi sapane wong iku taroka lamun ninggal sapa man ad-dunya ing donya lidini krana arahe agama rabiha mongko bathi sapa man huma ing donya lan agama jami'an hale sekabehane. Bismillahirrahmanirrahim. Kapan sliramu loro ilmu? Sumbere ilmu sing ndok goleki sangka hanya berdasarkan ucapan. Bersumber dari awal isine dikembangke lewat para padu. Didasari riak pamer. Perdebatan. Berarti awal goleke ilmu ini kan alat kanggo panduan perjalanane sekujur tubuh dhahiran wa batinan. Berarti untuk merealisasikan takwa Allah yang ada dalam kitab niki, takwa Allah dhahiran wa batinan, yaiku ngelakoni perintah-perintah Allah secara dhahir, artinya dhahire sesuai syariat. Ninggalake larang-larangane Allah secara dhahir, artinya awake iki meninggalkan larangan-larangan Allah secara syariat. Ya nglakoni perintah-perintah Allah secara batin. Ninggalake larangan-larangane Allah secara batin disebut taqwallah dhahiran wa batinan. Iki pakai ilmu. Dan ilmu bisane iso ngasilake taqwallah dhahiran wa batinan. Iki pengaruh oleh golek niate. Mulane di dalam kitab Bidayah niki awal sing paling disoroti oleh Imam Ghazali yaitu pertama bahas ilmu lan tata cara ning goleke niate krana apa niku pengaruh. Sangat mempengaruhi. Wong ilmu itu pokoknya lil amal. Nglakoni mernahake nggenahake dhahir batine. Lah iki nak goleke tok wis rak bener. Proses pencarian ilmu iki ora bener. Ning kene dicontohake nek oleh menggolek loro ilmu itu dari hanya urusan awal dari kil para padu riak perdebatan yang awal seperti itu. Mongko betapa besarnya musibahmu akan engkau terima, kau akan mendapatkan musibah. Ilmu iki ora iso nelorake, ora iso woh. Ibarate wong nandur iku oleh kangelane sakpore, ora iso nelorake woh buah. Al ilmu ilmu sing woi ilmu iniku kan dilakoni. Buake waula buahe ning apa takwa Allah dhahiran wa batinan. Woi. Lah nek oleh golek tok oleh proses pencarian ilmune iki awal-awal dari para padu muncul sifat riak perdebatan ya. Iki fama a'dhama musibataka, betapa besarnya musibah yang akan kau timpa. Ilmu iku ora iso ngawal, ora iso nyelametake. Malah justru ilmu iki dadekke malah petakane, rusak. Contohnya ngerusak ya ora dilakoni, malah digawe alat menjaring fasilitas keduniawiaan. Condong. Kalau sering matur, ilmu ini ada peluang, orang punya ilmu ada peluang payu.
terhormat sebab ilmunya, peluang untuk menggali materi ilmu ini ada peluang payu, malah menggok rono. Ora iso nuwihake takwallah sebagaimana uwohe oleh nandur ilmu iki tujuannya menghasilkan buah takwallah dhahiran wa batinan yang digemburkan dalam kitab Bidayatul Hidayah niki. Ini kesalahannya apa? Niate proses cari ilmune ora bener. Wa ma'at wala ta'abaka. Duh gumun sing dadekake besok kangelamu iku panjang. Payahmu panjang, dia panjang ya suwe ya. Entuk kangelan sing suwe. Krana besok perhitungane besok ning akhirat kan rusak. Ya. Kaling-kalingan sangka kebagusan krana ora iso dilakoni. Rugi. Mulane fa'mal masita, jajal lakonana sawa sekendakarmu. Yaiku ilmu sing tercampur dengan kepentingan keduniawian. Jadi akhir rusake. Jadi perusak virus malah. Yang dimakan malah ndadekake virus penyakit. Karena golek ilmu itu gak bener iku. Aja disalahke apane iku ilmune. Aja disalahke gurune. Berarti niat awal ini yang tidak benar. Carane golek gak bener. Golek ilmu iku kudu berhasil siji awake. Niate kudu genah. Pengaruh iku. Terus gurune niki urusan akhirat, gurune juga guru-guru akhirat. Ini keberhasilannya seseorang urusan ilmu yakin, urusan ilmu ati, iso taati, ini sangat sulit nak cuma hanya bermodalkan awal oleh mempelajari hanya lewat moco-moco, walaupun kitab tasawuf. Diwaca-wacana konsep seperti ini hanya berdasarkan moca-moco, ora dikawal dengan guru yang ahli ma'rifat billah. Ini sangat sulit. Bisa dibuktikan tenan. Ini pernah dialami oleh ulama-ulama dulu. Syekh Abdul Wahab Asy'arani, beliau kepingin ma'rifat billah, kadang atine, beliau kitab Ihya dibaca, kitab Qutul Qulub dibaca, kitab-kitab yang tasawuf dikumpulkan dibaca, dan dicoba untuk diamalkan sendiri. Ternyata ibarat masuk dalam ruangan gelap ternyata. Ape metu gak iso lawangin di ning kono. Bingung dhek ning kono. Ketika beliau ketemu Syekh Ali Al-Khawas, akhirnya lewat biokhidmah dengan Syekh Ali Al-Khawas, sesuai petunjuk-petunjuknya Syekh Ali Al-Khawas, beliau hasilnya mendapatkan keberhasilan dalam suluknya, spiritualnya untuk menata hatinya. Kesedot, kesetrum lewat guru ini. Padahal ilmunya ngalim. Yeah. Kenapa orang kesetrum guru? Imam Ghazali sami Imam Ghazali. Imam Ghazali bisa kefutuh. Atine langsung menjadi orang yang ma'rif, arif billah, iku berkae ketemu guru ahli ma'rifat billah. Jenenge Syekh Al-Khazari, yaitu gurunya adiknya Imam Ahmad Al-Ghazali. Ketemu guru dan khidmah. Beliau ya, ceritanya pun sangat populer. Yaitu ketika ketemu beliau dikon khidmah kon ngresiki letong-letong tai-tai nggon
Cara saiki ya WC, nggon wong nisinge ndek mbiyen kan ning tempat tempat di belakang, tempat ndi wong biasa nising nok kono. Letong tai kon ngresiki. Ketika mau ngepeng ngresiki ambek bajune Syekh Al-Ghazali, yo gunakan langsung tanganmu sendiri. Gunake tangane langsung. Diresiki temenanan karena hikmah. Iki sing dadekake beliau usul. Nah, dipikir rak diulang ngaji lho niki. Ora diulang ngaji beliau, cukup berhikmah dengan orang wali. Kepengen jadi wali, gurune ya wali. Berhikmah sesuai resepnya. Nah, iki nak ngajine hanya awal-awal hanya isinya dari ilmiah-ilmiah yang diterima. Kitab ngerti waca-waca tok, nggih. Awal berdebatan no sifat riya, pamer, lan liyane ini muncul mengawal perjalanannya transfer ilmu menuju hati ini. Iki angel dilakoni. Malah petakane. Fa inna dunya allati tatlubu biddin la taslamu laka. Krana donya sing ndok luru kelawan gunakake agama, bergedhog agama sing digawe golek materi, ujung-ujungnya duit, materi. Iku ora bisa nyelamatake sira. Ilmumu gak iso nyelametake, walaupun ilmune tasawuf. Guru tasawuf ora iso nyelametake. Nah, sing dikarepake, digendaki adalah ujung-ujungnya materi. Niki sing paling rawan. Wal akhiratu tuslabu minka. Akhirat bahkan akan hilang di hatimu. Menyingkir, atine mulai geser. Walal akhiratu khairu wa abqa, wis mulai tidak menjadi prioritas. Akhirat ini lebih baik dan lebih kekal. Atine wis mulai kegeser. Ilmune ilmiahe dhek paham kalau akhirat ini lebih penting. Hubud dunia ini tidak boleh di hatinya. Sifat riya, ujub atau sifat-sifat yang madmumah ini dia tahu. Tapi ora iso mlebu ning nggon atine. Ora iso ndadekke ilmu iki mengawal ndadekke padang atine. Karena apa-apa? Awal-awal oleh golek ilmu ini pengaruh, niate pengaruh, terus malah dicampur dengan kepentingan duniawiyah dengan ilmu itu. Akhirat geser iki, gak iso kumpul masalah. Ibaratnya wadah, nak wis diisi urusan akhirat, berarti urusan duniawiyah ini geser. Nak diisi urusan duniawiyah, iki ning kene urusan akhirat iku geser. Gak iso kumpul dadi. Ning ati gak iso kumpul. Nak dohir kumpul iki iso ning kono, tapi urusan ati mboten saged kumpul. Loro-lorone gak iso. Antarane akhirat karo urusan duniawiyah ora iso kumpul ning nggon atine. Ibarat ati ini wadah, gak iso kumpul ning kono. Nak ning dohir iso kumpul ning kono, tapi ning ati gak iso kumpul. Ketika atine iling ning kene, berarti sing siji ya singkir. Ana sing madhakake kaya dene wong wayah. Ketika ngridokake bojone sing tuwa, sing nom ra iso ridho. Ngridokake bojo sing nom sing tuwa gak iso dikumpulke ku angel ning kono. Cemburu sing ning kene kan gak iso dikumpulno. Satu-satu. Kalau dunia urusan dunia, kalau akhirat urusan akhirat, ini di hati maksudnya. Lane akhirat iso tuslabu mingka kalau memang untuk campur urusan duniawiyah wis mulai meracun. Mata rantai dunia ini yang indah-indah ini sudah mulai, virus ini sudah meracuni dengan
agama ini bergedok agama. Ora nguripake agama, ngurip agama tapi diuripi agama. Nguripi agama, diuripi agama iku gak padha. Nguripake agama, diuripi agama. Lewat benaung di situ karena agama ada peluang payu. Pokoke perkara sing dibungkus agama iku payu iku. Iki sing naudzubillah min dalik iki. Faman talabat dunya biddin khasirahuma. Barang siapa yang mencari fasilitas dunia dengan memakai gedok agama, alat agama, dia akan rugi kedua-duanya. Urusan donya ora oleh, urusan akhirat agama ya ora oleh loro-lorone. Nak niate loro-lorone. Tapi sapa wonge sing ning kono ninggal donya untuk kepentingan agamane bakar untung loro-lorone. Nok donya ya untung, urusan agama ya untung, urusan besok di akhirat nanti untung. Dapat dua-duanya. Kalau dunia ini ditinggal untuk kepentingan agamanya. Sing dimaksud tinggal kok ditinggal total. Yang menjadi sorotan di dalam kitab tasawuf iku atine. Ora tel kumandel. Sahabat sing sugih-sugih, wali-wali sing sugih, bondone ning sae, bondone ning dompete, bondone ning gudange, tapi ora mlebu ning atine. Normale umume wong iki sing nok ngarepe yo melu katut. Melu katut mlebu ning nggon atine. Mau mripate roh apa wae tok melu mlebu kok. Apa sing diwerohi, apa meneh weke dhewe, weke wong ning kono wae katut sliwar-sliwer. Apa meneh weke dhewe. Iki nek ora betul-betul wis dipati rasa, dijiwit wis ra lara, atine wis dipati rasa karena wis sudah terdoktrin urusan akhirat metenteng temenanan. Iku agek urusan dunia ini bisa hilang, tidak ada di hatinya. Ini penuh perjuangan. Karena sifatnya dunia itu nekan. Sifatnya indah-indah, semakin hari semakin indah-indah fasilitas. Yujina linnasi hubbus syahwat minan nisa. Manusia itu dihiasi hubbus syahwati, bawaan jiwanya. Senang nuruti kekarepan. Minan nisa'i sangka wedok. Walbanin anak-anak, gedung, rumah, kendaraan, emas atau materi lan liya-liyane ini semakin mudah, semakin banyak, semakin indah. Modelnya semakin berkembang terus. Nafsu ini di hatinya bawaan aslinya kalau tidak diterapi itu senang yang indah-indah, yang seperti itu. Nok ngarepe api-api kene nyambung nyetrum ning kono. Kecuali betul-betul wis disapeh temenanan. Kaya dene cah cilik sing jem ngemik ngono iku. Wis ngemik terus ning kono apa gak disapeh. Kaya wong ning kono sing wis ketagihan kecanduan ngerokok. Ini contoh perbandingan mawon. Wis ning kono, wong ra ono wae golek kok. Utang-utang, njaluk apa meneh duwe nek ngarepe ning kono ya wis terus tancep terus ning kono, ibarate ning kono wis cara bahasane wis ketagihan, kecanduan. Hati ini udah kecanduan urusan materantai dunia yang indah-indah seperti ini. Kalau gak disapeh, ya kecanduan bawaane seperti anak kecil sing bawaane mulai lahir kenale ngemik nyusu ibuke terus, nyusu terus sampai pol ning kono umpama ora disapeh. Betul. Ini sudah
sampaikan, diinformasikan di dalam Al-Quran biar orang ini memahami, mewaspadai. Ya, kaya dene wong berarti kaya dene nyapeh kaya dene wong poso tenanan. Sampeyan nyapeh mangan, ngombe, ora ngumpuli bojone ketika contohnya poso. Iku kan karena perjuangan iku. Siji duwe niat, aku iki poso. Mulai masuke waktu subuh sampai maghrib. Wis kira-kira metenteng temenanan ya, ngorong ya ora dituruti. Padahal weke dhewe lho iku halal tenanan, nak perlu ora roh wong blas. Ora weruh wong blas. Ana makanan-makanan sing enak rak roh wong blas. Weke dhewe gratis. Bojone ya. Tapi kenapa? DN kepengen nyapeh ning kono. Pokoke ora mangan. Wis pokoke ngono seperti itu. Kudune maksa memang ngono. Iki contone wong nyapeh kaya cah cilik nak disapeh ngono kuwi lho. Karepe yo jengene piye ning kono. Sampai disapehno barang utawa kepengin mie wis dikelah dipolitiki supaya ora ngemik meneh. Wis polah iki nangis sembarang kaya sakake tenan. Ngira kaya sakake. Nak bocah cilik agek umur 2 tahun ning kono disapeh temenanan. Wis ngamuk tenanan, nangis sembarang ning kene. Ini perjuangan. Apa meneh ati, lebih tajam daripada itu. Lebih tajam. Ketika seneng itu buta. Wis pokoknya harus kecekel. Ini bawaan. Normale wong sing urung pernah diterapi ini. Masya Allah. Jadi tarokat dunia lidini. Tarokat dunia lidini, meninggalkan dunia lidini karena untuk kepentingan agama. Lebih fokus urusan agama, urusan akhirat, urusan dunia diambil kebutuhannya secukupnya dan tidak sampai masuk di hatinya. Nah, akhir latihan ya memang meninggalkan total dohir batin. Wong akhir latihan, wong akhirnya atine masih amatiran, isih katutan terbawa oleh arus. Ya memang meninggalkannya langsung lepas dohiron wa batinan. Tapi kalau sudah maksimal, banyak wali-wali yang kaya, sahabat yang kaya, Nabi Sulaiman yang kaya, karena sudah terlatih. Di hatinya, harta ini tidak ada di hatinya, sudah bisa seperti itu. Jadi awor tapi ora katut racunnya. Ya, tergiur oleh racunnya ning kono. Bungkus api. Lane Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Minhajul Abidin itu mencontohkan, melogikakan. Ada 2 orang yang di situ dikirim menu makanan yang enak-enak. Dicontohkan kalau di situ adalah apa itu? Bubur kormo. Sing siji ning kono ana racune, dikeki racun. Sing siji ngerti, sing siji gak ngerti. Bentuke kan enak cara nisbate makanan zaman biyen. Cuma makanan saiki ya makan opo lah favorit temenanan. Dikirim 2 orang. Yang satu tahu kalau di situ ada racunnya. Mesti wonge ngerti walaupun bentuknya api karena dia ngerti hakikatnya, dia adalah perusak racun. Akhirnya dia menghindari. Yang satu karena tidak tahu, hanya melihat casing dohirnya, dia kata, alhamdulillah, tuh enak temenanan nih kono. Ini ibarat gambaran dunia itu seperti itu. Aslinya dalamannya itu perusak. Perusak dohir batin. Tapi dohirnya menggiurkan. Didesain menggiurkan, bagus. Mata rantai dunia yang semakin hari semakin mengkilau, semakin indah. Dan koyok kebutuhan oleh ngarani, kebutuhannya semakin iki. Orang-orang ambil jalan akhirat itu memang harus siap risiko.
Karena ambil jalan yang minim. Siap risiko. Risikone kurang umpama. Mesti ada banyak risiko-risiko di keluarga, kadang-kadang dikomplain. Wong fokus ning ibadah. Wong kepemangan salat ta piye ning kono? Salat ae, poso, wiridan, upama ambil materi secukupnya, ana kelebihan disedekahke ora dikomplain. Kalau konsep-konsep urusan akhirat betul-betul ditegakkan. Nggih. Musuhe akeh. Nafsune tok wis musuhe. Nglawan musuhe untuk iso ikhlas, iso lomo ning kono. Dunia ini adalah sementara. Iki gek perjuangan nglawan awake tok. Urung perjuangan nglawan kompline keluarga ini yang umumnya minta difasilitasi lebih daripada yang lain, anak-anak kita, istri kita, keluarga kita, tetangga kita yang mewah-mewah seperti itu, apalagi hidup di lingkungan masyarakat yang maju dalam ekonomi. Kene kok ngurusi akhirat temenanan. Kan risiko. Itu dari zaman dulu ya risikonya ngoten sama ning narasi risiko dikomplain ya. Anjir rak bakal iso mlaku. Urusan penataan hati ini gak akan mlaku. Ora bakal iso merdeka nyapeh niku ora bakal disapeh. Ora bakal nyapeh niku. Sampai tua pun ya gak bakal disapeh. Wong kita ini ndak bisa lepas sing jengene dunia ini, wong kita hidup di dunia. Tak bisa lepas dengan orang lain, istri kita, anak kita, keluarga kita, masyarakat kita, siapapun sulit lepas umumnya. Kecuali orang yang pilih sekarang gak ngetren apa milih uzlah no endi ngene kono. Uzlah sing bangsa dohire uzlah ngono. Kita rak disiasati tenan ngono. Kaya bocah cilik, gelem rak gelem awal ibuke wong dhek ibu. Iki ora disape kan ngemik terus iku, ono ngarepan. Kan ngoten iki. Bisane tetep awor, anak ini awor, ibuke, bapaknya tapi ora ngemik. Padahal ngemik itu ibaratnya anak kecil favoritnya. Ngira favorit yang dicintai anak itu kenalnya apa? Dia belum kenal siapa-siapa. Kenale apa? Urung kenal gedang, urung kenal bakso, urung kenal makanan favoritnya paling disenangi yaitu ngemik. Ibaratnya itu anak kecil, kalau kita ini favoritnya apa? Omah kepengennya apik, fasilitas mewah, ini macam-macam, ibarat anak kecil seperti itu. Gak iso dihindari iki. Lingkungan kita seperti itu, kita membaur. Lah piye ning kono? Diganti sapeh ning kono. Nyatane bocah cilik iso 2 tahun wis disapeh terus akhirnya ora emi. Wah, alhamdulillah ampun, mboten emi kare ibuke karena keberhasilannya oleh nyapeh. Walaupun awal ibuke ora pental-pentile terus ning kono, ora roh iku ning kono. Ora roh. Wis mlukok malah kadang didoi malah mau wisan ning kono. Didoi mau ora goleki. Karena wis disapeh niku. Lah ini harta ini juga sama, kondisi kita ini sama. Kita tidak bisa lepas karena kita tidak uzlah total. Kita uzlah atine sing uzlah. Ngira awake awor iya ning kono. Ibarat perahu yang ada di belayar di lautan, karo perahu ini tangguh, terkena ombak. Karena kalau nak praune ning kene ora bolong, iki ya ora mlebu. Petualang tenanan. Laut yang badai yang hebat, laut yang hebat akan melahirkan pelaut yang hebat juga. Karena dididik tenanan ning kono. Ning kono. Praune ora tenggelam. Kena angin rono, wis rene, ning kene macem-macem. Inilah kehidupan. Harus menjadi tangguh. Bisa iso tangguh lewat ilmu. Lewat ilmu. Ilmune dadi pelayar niku piye ning kono iku. Perahu cilik ning kono iso nglewati samudra ini bagaimana ini. Narak pelayar andal tenan ndak bisa iki. Kudu gelem-gelem rak gelem itu dilewati. Ora mungkin perahu ora lewat ning samudra iku piye carane. Itu dalane kok mesti gesekan dengan ombak.
angin yang besar, air, itu pasti tidak bisa dilepas ini. Ya. Ana wong ya Allah, ndonga muga-muga kula dihindarkan dunia ini. Ra iso mati kowe ning kono. Pernah ana wong ndonga ngono dilokno karo Sayyidina Umar. Ya Allah, hindarkan aku dari manusia. Ndongane ngono. Ya kowe mati wae ning kono. Ya Allah, hindarkan aku dari kejeleknya, afaknya, kena virusnya. Gitu loh maksudnya virusnya. Tetap wau contohnya bocah cilik tetap awor ibuke tapi orang ngemik piye. Perahu lewat samudra tetap lewat, dia pasti akan terkena angin yang kencang, badai yang besar ning kono, tetap tidak akan lepas dari air wong namanya perahu yang berlayar. Tapi karena ketangguhan ini ibarat zuhud atine. Dohire kumpul lah ini tangguh iku tenanan ning kono, topo dalam keramaian bahasanya itu. Topo dalam keramaian. Tapi wong topo dalam keramaian itu udah hal yang mudah karena ono ngarepan terus. Nang ngarepan ono terus ngene. Umumnya awal-awal dari topo sing dohir batin temenanan. Setelah itu hatinya sudah mapan, akhir topo dalam keramaian. Nah awal topo dalam keramaian mulai sejak awal itu ya memang sulit itu. Kenapa? Itu proses nyapeh tenanan itu. Nyapeh risikonya luar biasa. Kita sendiri berjuang, keluarga ini, anak ini, masyarakat ini, kebutuhan ini, dan lain sebagainya. Kita siap risiko atau tidak? Inilah jalan, mengambil jalan untuk membersihkan hati ini lewat perjuangan yang luar biasa. Selain ilmu, awal ketika mencari ini, guru itu sangat mempengaruhi. Ilmu yang dicari, niat yang ada, ojo niate kanggo golek ilmu, kanggo pengalaman. Kok itu pengalaman. Niate ngaji ning kono ge kulaang. Wah, aku dadi kiai lah nggih musala. Aku ngaji ning kono kok materi tak cateti kena tak kanggo ning kono entuk ya kulaan ana kalane awal niate memang kanggo dilakoni. Delalah nek dilakoni malah lanyah tenanan. Engko diwulangno wong kan itu urusan lain, urusan lanjutan itu. Tapi pokoknya kono sendiri. Kaya wong kursus nukang kan ape langsung dadi tukang tenanan. Kursus jahit dadi jahit. Tukang jahit. Ora ning kono tukang kursus jahit, kursus nukang ning kono hanya untuk pengalaman. Iki dadine ya pengalaman tok. Ini termasuk bagian dari niat yang perlu diluruskan itu. Bisanya gampang ngelakoni ya, mboten hanya ilmu ini pengalaman. Terus pengaruh guru. Guru itu luar biasa. Wow, Imam Ghazali keberhasilan lewat guru. Syekh Abdul Wahab Asy'arani lewat guru. Bisa dipastikan gitu, ulama-ulama ahli tasawuf. Seseorang yang ilmunya walaupun menguasai banyak disiplin ilmu yang banyak, termasuk ilmu tasawuf yang sangat mumpuni, tidak akan mungkin menjadi bahasane ning kono rijalillah, para kesatria-kesatrianya Allah, wali-waline Allah, kekasih-kekasih Allah Ta'ala singku, kecuali dia pasti pernah khidmah, bernaung atau menjadi murid dari orang-orang min ahlil batin, wong sing ahli keberhasilannya oleh noto ati wali-wali neng kene. Di bawah naungan seperti bisa dikatakan seperti itu. Gak iso berdikar sendiri, tidak ada. Sejarah tidak pernah ada. Berdikar sendiri. Yo kadang ono dalalah ning kono iku diwulang khusus untuk ilmu khusus kok saya Ali al-Khawas. Iku kan ning kono gak tau ngaji. Tapi ilmu laduni mesti ono sing mulang tapi ra dikojano. Diulang Nabi Khidir, diulang oleh guru-guru spiritual yang sudah meninggal secara fisik, yang membimbing. Pasti begitu itu, nggak mungkin berdiri sendiri lewat panduan kitab langsung otodidak, nggak ono, otodidak nggak ono.
Iki ora ilmu matematika, ilmu matematika kuwi sik otodidak. Bahasa Inggris bisa otodidak. Jadi bengkel iso otodidak, tapi urusan ilmu hati tidak bisa otodidak. Ilmu yakin lewat guru. Keberhasilannya lewat guru. Tiba-tiba dia diwaca kitab tauhid, kitab ujung-ujungnya ya malah UUD malah keri-keri ngalim malah ning kono menggok kegiur urusan fasilitas sik rumangsa kurang fakir delalah ono sing nawari urusan fasilitas dengan lewat ilmunya itu. Naudzubillah min dzalik. Gagal di tengah jalan. Urusan hati iki masalah yang dibahas kitab ini urusan hati nih gini. Yang dibahas urusan hati. Nah, masalah urusan dohir iki lebih mudah. Ya mentingali cah cilik-cilik salate kan apik. Fatihah apik, tahiyate apik ning kono. Karena urusan ibadah syariat dohir itu anak kecil pun bisa, anaknya jenengan wis pinter-pinter. Jengklat-jengklit Fatihah ya apik ning kene, tapi atine mbah tekan ndi ya mbah, bedal-bedal nglencer tekan ndi. Ora malah kalah karo anak-anak kita tuh malah. Maca ning kono kok. Poso anak-anak kita ya poso. Nah, begini ya niat. Nggih ta? Salat malah apik salate. Ibadah-ibadah zahir itu ditiru anak-anak pun bisa ini. Ibadah-ibadah zahir. Tapi ibadah hati ini sing atine ora tel komantel tidak terpengaruh dengan kahanan zahir ini, kahanan zahir sebagai media alat untuk menggali kekuasaan Allah, memahami tafakur kekuasaannya Allah. Zahir ini atine tel kumandel ning pangeran. Iki ora iso ning kono otodidak itu ndak bisa ning kono. Anak kecil ndak tekan kono. Butuh dilatih perjuangan yang sangat luar biasa. Cara mraktekke ilmu syariat umpama niki mboten kana ngilaki. Cara lipat gandane angele nglakoni ilmu ibadah sing bangsa ati, yaitu menghidupkan ati dengan sifat-sifat mahmudah, menghilangkan dari sifat-sifat madmumah. Ini cara lipat gandane prakteke ning kono umpama ini kayaknya kerawang-rawangan. Lipat gandane mungkin lebih kali 10 lipat angele. Daripada nglakoni hanya ibadah-ibadah yang bangsa syariat. Dipaksa sithik wis iso, diajar wis ning kono. Pomo sing dibaca utawa kumpul kanca wis gelem salat, poso wis ben ning kono. Tapi ati wong nglakoni tenan apik ning kono atine bedal-bedal. Atine fasilitas dunia ora iso dilangi. Wis melekat temenanan. Iki akeh wektu salat sing didesain akimis salat ali dzikri wae ngono. Kuwi jumeneng salat karena eling ingsun wae atine ora ngono. Lha apa meneh wektu biasa 24 jam yang ada. Sing awore ora salat. Wong salat itu kan fokus cara wong ngantor temenanan. Lah apa meneh ning kono ketika awor wong yang bermacam-macam aneka ragam ning kene, atine iku mosok ora kanthil nok kono. Kita perjuangan betul ini. Ilmu-ilmu yang seperti ini. Ya Allah. Nah, Allah Ta'ala memberikan petunjuk sangat sulit. Tapi kalau Allah Ta'ala memberikan petunjuk menghendaki, tidak ada yang tidak mungkin. Ya, di zaman yang akhir seperti ini, di mana virusnya cukup banyak, ini Allah Ta'ala kalau mengirim-mengirim kita selalu meminta kepada Allah, berdoa kepada Allah, selalu minta ampunan, petunjuknya, iso diselamatake dohiron wa batinan kita. Nah ini perjuangan. Wae kita pikir ngutek iku terus ning kono. Lah ngutek ora ngutek urusan ati terus kita ini. Mbah wis iso nglakoni buruk urusane awake kita dhewe-dhewe. Kita pasrahke Allah, tapi tetap perjuangan, tetap ono ikhtiare, ora ono ikhtiare ki piye ning kono anggere. Wis salah aku wis makomi sakmene malah ngono iku jenenge wong putus asa iku. Ya. Wong ana rojak khauf, rojak niku tujuane niku apa kanggo gen wong iku gak putus asa. Lan ning kono ora mlubah. Jenenge mlubah yo salah kok aku. Rahmati Allah Ta'ala luwih gedhe, pengapurane Allah Ta'ala luwih gedhe lan liya-liyane
Karena apa? Terlalu rojaknya yang paling ditonjolkan, akhirnya blubah. Blubah iki napa? Karepe dhewe keset macem-macem. Ya tetep nglakoni delok kejegar-kejegur lah iku rojake ngono lah ya wau. Manungsa awakku menunjukkan lemah tenanan iki apes temenanan wis berjuang tenan kejeglon temenanan. Cara kepengin iso numpak sepeda wis jaran tapi tiba-tiba ora ngene pasrah. Alah jate nek iso-iso pawaan. Ora iso akeh nyacak sik tiba lah pawaan ra iso ngono kono. Kok nek iso-iso dhewe malah ngono. Ya wis jegur jelas tiba-tiba lah iku muncul rojake arep-arep rahmati Allah taala, maghfirah Allah taala dengan berjuang iku maksude ngono jangan tergiur kesalah paham memahami rojak iku. Nggih, salah paham mari rojak malah sak geleme dhewe karo ngandalake rahmati Allah, maghfirah Allah taala ya sregep kejegar-kejegur lah iku rojake gen ora putus asa. Lah ya kejegar ora iso terus tapi ijeh tangi baleni meneh tangi kaya latihan sepeda ngono lho ning kono. Harapane masih bisa. Ra iso meneh sembuh kemampuanku sampe tapi tetep bangun lagi bandel maksudnya. Jadi wong kene apa bandel. Ora nangis, tiba remuk ning kono. Bonyok kabeh ning kono, tangi meneh. Saesuk meneh. Bonyok meneh, tangi meneh, bonyok meneh remuk ning kono. Jalan terus karena membawa rojak iku mau. Lah nak rojake ra ono kan putus asa lah aku bonyok sepisan alah paling sesuk bonyok terus wis ora usah wis ning kono ora pawaan berarti ora bakat iki. Cara wong makom kuwi sakmene iki lah ngene iki. Ketipu setan oleh nggodha urusan rojak iku sampai seperti itu. Blubahno wong ning dadi blubah. Arep-arep rahmati Allah taala, syafaate Kanjeng Nabi tapi wong blubah. Alah sok Kanjeng Nabi ning kene syafaati Kanjeng Nabi. Malah malah ditahlilne wong berah ngono kuwi. So nak mati. Ngira ning. Lah, iku jenenge blubah. Ngene. Titik fahadi ini sebagai penutup, fahadi mongko utawi iki keterangan iku jumalul hidayatinu. Globalane atau kumpulane hidayah ila bidayati tariqi maring kawetane, ila maring kawetane dalan fi muamalatika ing dalem oleh mergauli sira megawe sira ma'allahi semertane Allah taala hale maulur sapa Allah biadai awamirihi kelawan nekani pira-pira perintah Allah dhahiran wa batinan wastina binawahi lan ngeduwi pira-pira larangane Allah dhahiran wa batinan wa usyiru lan aweh isyarah sapa ingsun alaika ing atase sira al ana ing dalem saiki bijumalin lawan pira-pira kumpulan minal adabi sanging pira-pira tata krama litu akhida supaya apa nglakokake sapa sira nafsaka ing awak ira biha kelawan adab fi mukhalatatika ing dalem oleh campuran ira ma'a ibadillah ing dalam semertane kawulane Allah taala hale maulur sapa Allah wasuh batika lan kekancan sira ma'agum ing dalam semertane ibadillah fid dunya ing dalam donya. Sebagai penutup iki keterangan kabeh kae mulai awal nika iku merupakan globalane hidayah menuju dalan carane muamalah bersama Allah. Kita itu kan ada hablum minallah wa hablum minan nas, muamalah mergauli. Imam Ghazali oleh gampangake pemahaman kita berarti kita kaya wong mbut gawe mergawe ning Allah. Muamalah. Tapi aja ndok pahami kowe mergawe sing njaluk opah. Ya opah. Muamalah. Mitra. Cara menungso iki mitra. Muamalah mitranya, mitra kerja. Kalau Allah ya bukan berarti Allah Ta'ala mitra, Allah Ta'ala butuh ibadah kita, enggak ning kono. Kita yang membutuhkan Allah dengan melakukan mitra. Hubungan khusus. Jenenge muamalah.
Saya ana wong muamalah jual beli, berarti melakukan transaksi khusus, kesepakatan khusus, persyaratan khusus lewat jual beli. Ini ibarat apa iku muamalah sing bangsa dhahir fikih. Ana muamalah lewat kontrak kerja. Dadi kuli. Nukang ana sing nok pasar, ana sing ning kono dadi satpam lan liyane, kontrak harus profesional ini. Ada kontrakan ini. Lah carane muamalah bersama Allah yaiku nglakoni perintah-perintah Allah dhahiran wa batinan. Nenggalake larangan-larangan Allah dhahiran wa batinan sesuai yang keterangan kitab Bidayah mulai awal sampai iki, yaitu simbol takwa Allah dhahiran wa batinan. Carane muamalah dengan Allah. Dhahiran batinan mboten dhahir tok. Dhahire ibadah ya batine ibadah. Malah justru ibadahi ati itu 24 jam non-stop. Ibadahi dhahir, pomo salat hanya 5 waktu. Sing wajib niki. Ini ibadahi awak dhahir iki. Tapi ati 24 jam jenengan, 24 jam. Atimu nok ndi? Oh iki atine malah ra ibadah, malah ngrem-gremeng nok kono mikir kae, atine sing kanthil apa, sing mlebu iki apa, konek apa ning kene. Ya. Iku berarti ning kono atine gak ngibadah, nglakoni taat apa nglakoni maksiat. Taate ati, maksiate ati. Ini 24 jam, anggere melek ya ning kono punya aktivitas. Ngene iki jangan melek ning kono atine jenengan kan kerja iki. Kerja apa iki ning kono pomo iki ngaji iki sing dirasakan apa ngulimu rasa ning ati niki. 24 jam kan? Mboten kados ibadah zahir ada waktu-waktunya malah. Ning kono malah ana sing dilarang barang ning kono poso. Ya ana sing dilarang malah. Tanggal 1 Syawal dilarang, tanggal 10 Dzulhijjah dilarang, 11, 12, 13 Ayyamut Tasyrik dilarang. Salat ya ana sing dilarang malah. Salat ning waktu-waktu yang diharamkan. Bar salat subuh tak kena salat sunnah mutlak. Salat-salat sing ora disebab iku ning fikih. Asar, batu salat asar, lan liyane ana ibadah zahir sampai dilarang. Tapi ibadah ati di mana-mana. Ibadah zahir ana sing ning WC kurang apik makruh. Ora makruh. Tapi ibadah ati ning WC pun jalan ning kono. Muraqabah. Ngawasi Allah, eling Allah, zikir Allah ning kene ning WC pun tetap jalan. Ndak ada larangan ning kono, WC gak kena eling Allah taala gak kena. Di mana-mana 24 jam ini ibadahnya. Malah ning kono ning WC, malah ning atine malah duwe sifat hasud, drengki, dendame ana kono. Tawa atine ada cinta duniawiyah, cinta materi, cinta pengaruh lan liyane ning WC. Utawa waktu salat mek awak dhahire salat jebule ning atine ning kono muncul sifat-sifat kuwi. Iki ketika salat saja. Jadi muamalah bersama Allah itu dhahiran wa batinan. Ngelakoni perintah-perintah Allah dhahiran wa batinan, ninggae larang Allah taala dhahiran wa batinan. Muamalah bersama Allah. Lah sawise nerangake kuwi rampung, ingsun Kyai Saleh bakal awe isyarah maring sliramu saiki yaiku nerangake adab-adab. Kalau kumpulan dari adab-adab urusan apa? Mukhalatah atau muasyarah bersama ibadillahi ta'ala, bersama kawula-kawulane Allah taala, kumpul wong adabe piye, carane muasyarah piye. Nanti wong kan beraneka ragam, kumpul dengan guru kita, kumpul dengan orang tua kita, kumpul dengan masyarakat awam, kumpul dengan kadang ono masyarakat sing ning kono macem-macem aneka ragam. Iki ono ngilmune. Carane ngumpuli muasyarah hablum minan nas sing bener. Piye cara ngumpulin? Ana hablum minallah, menjalin hubungan dengan Allah, ana menjalin hubungan dengan manusia. Iki engko sing paling mburi iki sebagai penutup nerangake adabus suhbah wal muasyarah. Ma'al khalqi semertane makhluk. Ma ibadillahi semertane kawula-kawulane Allah. Karena kita ndak bisa menghindar. Salah
pergaulan, salah tata carane muasyarah juga mempengaruhi muamalah bersama Allah. Neteri ning kono. Rusak. Ya. Ya Allah, butuh ilmu kabeh, butuh ilmu kabeh kumpul wong butuh ilmu. Ibadah ning Allah butuh ilmu, sembarang ning kene butuh ilmu. Mula ngaji rak sampai tuwa ini rak rampung-rampung tuh sampai tuwa ning kene. Alhamdulillah kita syukur maring Allah walaupun tuwa-tuwa malah mulai gelem ngaji. Yang berlalu bikin berlalu gak usah dipikir, hari ini wis mulai ngaji. Sembuh ana kekurangan kita pasrahke Allah taala, nyuwun petunjuk maring Allah taala supaya diparingi hidayah, taufike, pitulungane iso nglakoni wis tuwa-tuwa mbuh jono kesempatan kapan gak ngerti ning kono. Ora usah mikir pesimis atipis ya Allah aku ndek kae kaya ngono yang berlalu. Wis iki munculke syukure maring Allah taala. Dengan syukur ini Allah akan mengembangkan memberi hidayah ilmu-ilmu kita ini mbah sithik ning kono mengko ana sing mentes. Nggih, cara wong karoke akeh, satu saat mesti ana sing mentes. Mbah sing mentes pira mbah gak ngerti. Sing penting kan wis bisane muncul karo iki pripun? Disirami, diobati ning kene. Oh keri-keri kok malah protol kabeh. Kagak ngabuk. Kena virus. Lho kadang-kadang ngono to niku. Ya Allah, juju protol kabeh. Pari lho njenengan ngono. Sik wis diobati tenan ning keri-keri wayah apa merapu, malah metu beluke malah. Ya ngono barang. Apa wong niku kurang obat mboten kok jule tak takoki obate pun kathah lho pawakan ngono ya. Tapi kan wis diusahake temenanan, beluk tenanan niku berarti takdir sing Aja takdir mulai awal. Lah nek ngono kuwi gek takdir ngono. Ya kabeh takdir kabeh ning kono, tapi sampean balik iki nek ngono iki. Nandur-nandur ngono kuwi, gedang wis tandur sampai jebule keri-keri malah kenapa iku? Malah bosok. Cucuk mati. Tanduran. Yo kadang wis suwah tenanan malah dijimuk tikus, dipangan hama, macem-macem wis colno wae, tapi kan wis ikhtiare pangeran niku sing didelok niku urusan kita dikongkon mangkat lho. Dikongkon mangkat. Ono kan hasil itu kan bukan kapasitas kita, hidayah bukan kapasitas kita. Cara wong dikongkon ku mangkat, delalah mangkat ora oleh. Nyenengake lah ngoten. Nang kilo tukokno rokok nggih mangkat tenan sik udan nang golekno wis ngono ra ono kabeh barang mulai bapak nuwun sewu tutup sedaya pesenane jenengan wong tua gelo ra mosok diamuk wong tua ora jelas iku wis digolekno wong tua seneng padahal ra eto rokok lho iku eto rokok ya seneng gak eto rokok seneng nang tokoke rokok alah bapak ngono pakaian rokok sik ngakon ning kono utawa ditlakoni tapi kelola terus ning kono dilakoni malah kelola lho kok jenok kene malah ora dilakoni malah dipesenke ning anu kok malah apa iku jenenge Grab. Kira-kira wong tuwa seneng ndi aku ki ngene nang ora masalah Grab ngono aku iso dhewe ngono aku kepengin awakmu iku tak kongkon ngono lho karepe kepengin ngongkon kono lah masalah Grab ra iso dhewe aku mau pakne pengalaman kan ngono kepengin anake iku sing gen kreatif. Anak wong nyenengake ngono. Allah taala kita dilakoni ngono kalane hasile wa alam urusane Allah taala. Wis ngono tok. Nek kita rumangsa kemampuan kita, usaha kita itu menentukan, malah Allah taala gak seneng. Allah taala libatane tidak diikutkan terlibat wong la haula wala quwata illa billah. Ora ana reka daya sumingkir saka maksiat. Wong gak iso menghindar saka maksiat. Wala quwata ora kuwatan iku nglakoni taat illa billahi pitulungane Allah taala diakoni yo malah gak seneng ora ngono ya yo kita semlaku mbok sak derma ngono kuwi tapi mlaku terus jalan terus manjada wajib konsep doire sapa wong sungguh-sungguh dia dapat dilakoni jomblubo lah ora hasil kita dipasrahke Allah taala carane ngoten mangke insyaallah dengan kita ini sungguh-sungguh dengan hasil mbuh wa alam
Allah taala seneng Allah taala seneng saiki kawula iki aku seneng wis tak senenge pol krana kesungguhannya walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana sapa wong sing sungguh-sungguh mencari menuju jalanku maka akan aku tunjuk aku ngerti kok sakake saiki ning kono welase karo-karo ngerti meneng ngabdi sik temenan kok ngene aku sakake janjane ya ning kono meh ora tak angkat tapi gara-gara aku ngerti sik meneh kaya ngene iki hikmahe temenanan ngene wong walaupun tidak memastikan tapi kan Allah taala duwe sifat Rahman Rahim di sifat iki ana urutan-urutan sing dadekake ora usah ana usaha Allah taala munculke iso-iso wae tapi kan normale ana sebab musabab ana udan ana mendunge sampean iso wareg ya umume ana mangane padahal Allah taala kuwasa to keyakinan kita ora usah mangan wareg iso sampean buktekno njajal kira-kira seumur hidup tau ngalami to ora tau terus sampean tau ora ana udan ora ana mendung tau ora gak tau ora awet cilik sampai sakniki ora ana mendung udan jujugan. Padahal Allah taala kuwasa ngono kuwi. Mangan ya lewate wareke lewate mediane. Padahal Allah taala kuwasa. Iki umume lewate ana perantarane lewat sungguhan kita ning kono. Kesungguhannya kita. Tapi kesungguhan itu tidak bisa memastikan kabeh niku anugerah Allah taala jadi aku iku sing marake hasil iki aku iki metenteng ning kono iku padha wae Allah taala gak seneng wong ora gelem usaha ya gak seneng dalam urusan ubudiyah usaha tapi diakoni awake dhewe yo gak seneng ning kono suladab diakoni dhek sing bener tetep usaha tapi ning atine mbuh sak derma iku Allah taala sing ngersake nggih makaten iki mangke genti bab muasyarah maring makhluk dek wingi muasyarah kepada Allah Subhanahu wa taala sampun kita bahas dengan panjang lebar mugi-mugi wonten manfaat lan berkahipun nyuwun agungi pangapunten Allahumma fiq lamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wal mu'minina